Ben wis pokoke ra bagi to ra semangat lagi kok. Liyane mboten joget mboten apa-apa. Penting bagi to joget. Lho Mas wis kok nggo dicepak to. Thank you.
Matur nuwun Pak Gito, sehat selalu. Matur sembahduwun. Monggo monggo kantor Jumeneng. Monggo Mbak Gito. Kemarin Jumeneng lagi. Hey.
matur nuwun Mbah Kito. Sehat-sehat nggih, Mbah. Nggih, sembah nuwun Mbah Kito. Gayeng regeng bersama Mbak Susan Atmaja tentunya. Penyanyine yu ayu kabeh. Audio sound system jeming lur MC Dede saka Praji Bantoro. Yo. Ya, capek gunung kembali hadir. Pak Sarjo, oke kita goyang lagi. Asoy. Bagi orang yang tidak mampu. Syukur bisa-bisa nyawang gunung desa, gunung desa dadi rejo. Kene, kene, kene ora, ora, ora ilang. Gane pada, gane pada lara lapo. Aye. Ya apa kabar ini? Masuk kembali bersama Gayeng Regeng Indonesia. Salam-salam buat yang dari Jawa Timur. Thank you.
tetangga ku ki anu penjual sate tadi saya bisa berbicara seperti itu. Tu satu, iya, pa dua. Sate. Wingi balap apa itu? Lomba gerak jalan menang. Wong Jawa. Satu lawane wong Solo. Satu dua. Ketuma dura tu satu dewe dua. Sokar bisa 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 nyawa. Aku dong desa, konong desa, hati raja. Kene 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 ora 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 hilang. Gane podong, gane podong lora lapa. Hey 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 hey. Ya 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 ya. Ngantek meh kuwi, ngantek meh kewirangan aku gon suwane. Panten teni sak penake. Tiba ya kecekel tenan. Tetap ya penak ya Mas. Ya urung.